tari jaranan sedirwe rampok barong. Saking sah.
bojone podo ngaso madang ngejak-jak tok mungot mungot aneh kler sonya domba iro saking ijolon iti ngaso madang ngejak-jak. Sing ati-ati ger sing prayet no lo ger. Bos yo lo ae la la bos. Iya alon-alon. Yo. Bos ya. Ayo ger kita ati gor. Iya. Ayo sing hati-hati sing prayit nolongger. Oh.
tebak sirah koyo maju ayo karyo ayo we kok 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 Ah!
Ayo blok, ayo blok. Jablok. Koyong ini kiwetone yo alon-alon waton lakon ya waton tenan dak yo kok alon-alon aku yo koyong ngene iki lho aku yo dak bales rumule yo kok nek aku njaluk
aku di lombok. Thank you.
Krisna makaten kula sedaya pitas ingkang monggo pamungkas sampun paripurna pramila sugeng kondur sugeng kepanggihan ing sanes wedal. Matur nuwun salam budaya saking guru Ayongko Seto. Matur nuwun sugeng kondur.